Neng ojo dangdut sik, sik klasik sik. Swedro monggo, pelok monggo. Swedro gelem, pelok gelem. Nggih. Apa? Nggih, Mas Bos. Nggih. Anut ngene, rodok rene kowe iki kok karo aku tok gila ngono to. Suwe ra ketemu lho Den. Yo sepurane iki masa pandemi yo tetep jaga jarak. Jaga jarak. Jaga jarak. Kurang Mas Gareng kan sadar bukan muhrimnya. Bukan muhrim. Alah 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 temriki bos, bos dek ini kanggo ning musuk lho wal niki randi sin kene. Aku ngawal yo bayar kok. Ayo kena Pak. Ayo kena. Asli ini ngomongan niku sok cacung angin iki apa? Niku lak kula niku enten sopir ngarep. Yeah. Lah kula niku sak mobil kalih mbok gandhen. Njut kula niku keturun ngeten lho Pak. Sak sender ngeten. Lah mboten sadar wong turu. Kula kinten niki nek gocekan apa nggih mung mek mek. Lah diitung tekan ngomah niku Pak. Iki mau ping 5. Sak owolan 100 Pak niku Pak. Ya 500 padake. Gumyak ya Mak ya. Iya penabe mari cek nom-nom iki lho mari. Racak. Ingkang ngendang itu SMP lho Pak niku. SMP sekolah menengah pertama. Niki. Badhe mlebet SMKI niku mangke. Oh, niki SMP badhe mlebet SMKI. Nggih. Lho, kuwi SMP. Nggih, nggih. Niki nggih SMP niki. Oh, SMP. Niki SMP. Weh, sampun meh pejah. Eh, kowe iki mbok yo aja sok ngomong ngono kuwi karo kanca yo rasah ngomong bangsane mati-mati ngono kuwi rumangsane iki aku ki nek mati ki isin lho, Reng. Mati kok isin ki piye kabeh wong ki bakal nglakoni. Nek didusi yo nek ndang dibuntel, nek nggo dolanan. Wah. Oh yo ra. Nah. Kita nyemelangi cah ini. Kau nak sing mati aku sih, kau rasa ngedusi. Lah ngapa? Urarungku ya buat selentii kok malah. Gilani. Ki SMP. Wah kau ya. Niki wau tembang kangen Pak. Kula namung buta penabuh gamelan wayang sound system niku komplit mboten disiapi kali Mas Narno. Malah rikala tindak nggih kula niku nggih pripun Pak? Kula tak buta sound klebet kali kontrol mawon nggih Mas. Ampun mboten sambet to operatore ngono. Pun siap pokoke ampun kuatur. Lah jos nang kula pun. Nggih nggih wong niki nggih sae mboten nguci wani. Wah sip kula terima kasih sekali. Nggih sepenting banter ora mbrebeki alon ning krungu ngoten cetho lah pun. Oke jos. Wusan ngeten niki sing sae. 5 menit ngeten niki kirang sae pripun? Timbangane son nggen kula nika. Pripun? Son Karang Taruna jenenge wewe sinar paceklik. Lah piye? Eh, ter-ter dicorbar sartu duar halur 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 perintas wayar kulir bersar parkir jorkor Sunarnor. Nggen kula mriku nek niki sone sae kok ngeten niki.
Sehat nggih Mak Cangi. Alhamdulillah, Mas. Alhamdulillah, wilujeng Idul Fitri. Sami-sami, Mas. Bapak kula lahir lan batin nyuwun pangapunten. Donga kula kangge Mak Cangi tansah pinaringan sehat, sehat, sehat. Amin, amin, amin. Awet, awet, awet sing momong anak putu, awet, awet, awet sing ngrembakake budaya, awet, awet, awet sing ngopeni para kanca-kanca. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sowan tenggene Pak Narno, dalange Pak Joko Sunarno. Wah, dagelane Winarno. Dagelane Ki Gareng Tralolo. Tralala kok Tralolo. Alhamdulillah dalu niki luar biasa kangen wayangan kula. Nggih. Pun rong taun punjul nggih nembe. Nah, jenengan kangen wayangan. Nggih, nggih. Kula kangen tanggapan, Mas. Kangen tanggapan. Kados kangene warga masyarakat. Panjenengan pirsani wingking, Pak. Penonton ribuan penonton dalu. Wayuh. Iki tegese masyarakat pun kangen kalian pentas wayang utawa seni wayang pun bosen kalih sing jenenge corona. Ngeten iki. Corona niku nak pemanggih jenengan napa to, Mas? Corona niku ya wabah. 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 Dadi wabah sing ora ketok. Ngaten. Sing nyerang ana nggen onderdil awak jero niki. Ngaten. Jenenge wabah. Iki nek salah muni wong niki enten time leres. Tim Covid kok malah kula salah. Lha nggih. Ya sing penting prokes dijalankan kados ngene Mas Sunarno niki. Niki piyai hebat niki. Boyolali nggih nembe pertama kali dalu niki pentas perdana wayang nggih wonten mriki. Tepuk tangan kangge Pak Sunarno. Luar biasa. Yeah. Hebat niki. Kula semangat ning dugi mriki bareng kelingan nggih buku jadwal dadi ilang semangat kula. Lah kok pun dilunasi. Piyayine iki kemrungsung niku. Lah kula nembe wayangan kali Mas Bagong Darmono teng Cepogo. Nggih. Yeah. Piyayine tindak mriko badan DP lah ngerti-ngerti langsung ditransfer lunas. Jadi niki mengke kula ora penting goleki Mas Sunarno sing ndi ora penting. Sepenting kula rampung gek mulih ora usah salaman ngoten mawon. Ora nek pengarep-arep niki Pak. Ning niki dadekne tombo kangen kula kepanggih Bapak kali dulur-dulur mriki nggih kalih pakeliran wayang dalu niki. Mugi-mugi ini awal yang baik untuk berkesenian wayang. Mulai malam hari ini dan untuk selama-lamanya wayang tetap eksis. Amin, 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 amin ya robbal alamin. Wah, tenan. Rong tahun setengah, Pak. Ora ana tanggapan wayang. Mula-mula kaget kok gelange sampe malah cilik. Cilik, Pak, cilik. Niki mawon anggar keringetan gatel loh Pak niki. Lah sebabe? Mas tuwa. Mas tuwa anggar telung sasi kudu ngeduske. Mas tuwa. Ayo saonone to, Pak, wong golek sampean nggih angel. Riyen niku lak mung kedelarung-delarung mikir panggung. Gih. Begitu kena Covid utawa corona bingung. Are nyambut gawe apa bingung arep maling awake mung sak cuthik. Halak ora pas to ngeten niki. Nggih. Akhire kula usaha. Dodol degan teng pasar. Weh, degan, Mas. Nggih. Degan kula belah dadi loro, kula jikuk bathoke, nek esuk kula mangkat, Mas, paring-paring, Mas. Lancar. Wah, wow, tak kira kaya bak ramatke degan bakar apa degan gulung. Kesuwen ngoten niku. Degan di seblak terus kerok degane, kerok kambile kubengke ngoten. Lumayan kok, Mas. Lumayan. Pun lumayan. Setore nggih teng kene mbok gandhen niku. Oh. Ya niku tukang nampa setoran pengemis kok niku. Pengestunipun mugi hajate Mas Sunarno manggih rahayu wilujeng niki akeh kok nggih. Akekoh paling luarin adar. Putra putrine dados putra putri ingkang soleh lan solehkah. Amin. Bangun turut bekti ngabekti marang agama ingkang rinasuk tiang sepuh sak keloron piguna tumrap nusa lan bangsa sing kakung kinudang muga dadya taruna kang bisa ngungkuli bapa sing putri dadya wanita kang utama. Amin, amin, amin. Warga masyarakat mriki ugi sedaya didongake pinaringan sehat, panjang umur, kathah rejeki Allahumma. Amin. Terbebas dari virus corona Allahumma. Amin. Syaratnya gampang, ora usah wedi-wedi nanggap wayang, insyaallah terhindar dari corona. Nggih to, Pak? Nggih. Pokoke pengen nanggap wayang, nanggap ngoten. Terus sing paling penting malih, tetap jaga imun tubuh. Syaratnya ugi gampang, Pak. Selalu rajin minum jamu tetes herbal bio moringa. Oh niku. Titip Pak, titip Pak. Wong kulo sing diopeni kok. Titip. Aja kaya mbok gandhen kon ngombe bio moringa malah ngombe biogas.
Tadi mau ngentut mawon saat ini dobel nih gue. Ngaturaken wilujeng Idul Fitri Mak Cange. Nggih, Mas. Taqabbalallahu minna wa minkum. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten nggih Mak Cange. Nggih, jawah sami-sami ya Mas Gareng. Nggih, nggih, ugi warga Mas. Binunga kula njenengan lan sedulur kabeh diparno sehat rezekine berkah. Amin, amin, amin. Allahumma amin. Ayo kene ngadeg mboke, kene. Wis dikepareke ngadeg dereng niki, simbok niki. Niki pengke. Biasane alus Mbak Yu diderekke ngangge napa, Mas? Iki biasane mboten kangge serampat, mboten kangge lagu mboten. Oh. Langsung yasinan. Yasin. Lungguh sik ta wurung ditimbali Pak Dalang kok ya. Iki lungguh sik. Soale niki nek kesuwen lungguh biasane gringgingen. Weh. Ora satu Mbak cucukan kowe. Oh, senengane ngono kuwi lho. Aku mau teko kene lho ya. Teko lewat kono iki tamune gringgingen mbahmu kuwi. Jare kali nggih kesuwen griming-griming jare sing ngendang kuwi. Lah nek kowe lungguh lungguh kesuwen iki terus piye? Gringgingene bokong sak andi-andike gringgingen kabeh kok griming-griming. Kowe iki yen lungguh kesuwen iso gringgingen nggon ngendi? Bokong sak andi-andike. Bokong dan sekitarnya ngono ta? Iya tegese ya pupu tengah teko kentol-kentol ngene iki lho rasane. Rasane iki jarene mater. Lah njenengan iki nggih. Ono ngoterke uluk salam kalih Pak Dalang. Pak Haji lho iki, Pak Haji lho, Pak Haji lho. Hati-hati sosolah muno salah muni Pak Haji lho iki. Lah nek Haji karo wong wedok apa ya ora ingin. Wong Pak Joko Sunarno kok ingin iki apa ya? Pak Haji kok terus ingin. Ingine karo garwane ora apa-apa abrakan kaya kowe kok. Iya, maksud e iki aku iki lak ya arepe nyun pangapunten ngono apa ya bapakke ora maringi pangapura ngono lho maksud e. Sing becik matur sing becik. Aja salah muno salah muni Pak Haji lho, Pak Haji lho. Iya iya aku apuk kowe engko. Sing becik, sing becik. Tata krama dienggo tanganmu lho, tanganmu lho, tanganmu lho ora ngono kuwi. Lah ngendi? Wong kowe iki latah niki latah Pak piyayine. Nggih. Tanganmu aja ngono kuwi anggere kaget. Gandeng apa? Ngono kuwi terus ngene kok. Tanganmu lho tanganmu sing apik ngono lho tanganmu iki. Ayo matur sing becik. Mas. Nggih. Anu urung iso to. Ngene lho, matur karo Pak Dalang iki. Kan iki aku arep alal bihalal karo Pak Dalang to. Ngene. Pak, ngaturaken wilujeng Idul Fitri. Sepinten gedene nggen kula cilike nggen jenengan. Piye ta, Reng? Sepinten gedene lepat kula. Kula nyun pangapunten. Nah, ngono-ngono. Ya. Mas Joko. Sepinten gedene nggen kula selama niki? Upamine sepinten gedene nggen kula selama niki ki opone? Kowe mau piye to, Reng? Sepinten gedene lepat kula? Sepinten agenge lepat kula, Mas? Nyun pangapunten kang kathah. Nggih, Mas. Nggih, wah le tata krama ngapurancang. Nggih, Mas. Ngapurancang menawi tiap tur kaku rak nggih dodo iki, Mas. Nggih, nggih. Nanti. Terus nek cara Mbak Yu niku nggih sajen ati lho. Sak. Nono. Nggih. Sajen ya. Kakung nggih dodo. Dodo. Mapane nggih ati. Menawi putri sajen ati. Adah kinang mbahmu kuwi. Rantekku ki anu ya apa to? Karo kanca-kanca pengtawit kok kabeh mbok paidi. Lah karo cah nom-nom ngene iki aku ya marai aku ya isin terus dilokke ngono kuwi rumah sana. Kowe dilokke adah kinang kok isin ki? Ya isin. Lah sing bener ki apa? Adah apa? Iki to. Ublok. Kok iso ublok? Kene, Reng. Apa? Alhamdulillah ya, Reng. Seneng. Enak tanggapan kok seneng ora gleding. Tanggap gak seneng blas aku ki mau. Aku mau arepe teko apa ora? Teko apa ora aku waras-arasen. Wong ki tanggung jawab kok ora teko piye to? Lah lunas sok. Aku ki kemrungsung kok. Lah witene wong iku setoran lho. Lah kowe iki utang apa kok iso setoran? Lho, apa-apa? Lho, lho. Hobi kok padake utang kok hobi bocah iki. Lho, lho, lho. Oh lah kowe iki ra mudeng. Lah saiki iki ya Reng, aku ki lak setoran. Setoran. Kulkasku mbiyen mbiyen lak sing pintu loro. Pintu loro kae. Saiki tak ijoke pintu siji ning gedhe. Apa kuwi? Tutupe korden. Kuwi wis beda meneh kuwi dudu kulkas kok iso
Iya, sing penting iki wis enek kesempatan nyambut gawe. Alhamdulillah. Dungane muga-muga jagat iki saya padhang sehat Indonesia, ya to kesenian wayang iso ngrembaka meneh berjalan meneh. Iya nek iki ketoke wis ora ana penyakit. Ora ana penyakit. Kan wis di kabeh diimunisasi, ya to. Vaksin. Lah ya padha suntike wae lho. Ya suntik iki beda-beda sing iki jenenge vaksin. Oh iki vaksin. Nek kowe sing tiap sasi kuwi jenenge suntik KB. Oh, nek suntik vaksin. Nek imunisasi kanggone cah cilik. Oh ngono. Dewe-dewe. Oh dewe-dewe. Iki vaksin. Vaksin. Wis ping telu. Ping telu sing kari dhewe tak nggo nyetel TV. Oh, lho vaksin kok nggo nyetel TV? Booster. Jenenge vaksin kuwi booster ngono ngapunten nggih Pak, ngapunten Pak. Pancen menawi rembukan kali wong sepuh niku ngeten iki Pak. Wah, dereng sepuh Mbak Yuni kuwi. Lah ngene iki, wola kowe iki umurmu rong patek suwe kok. Kaya ngene kok tuwek iki lho. Lho, aku iki mau liwat rene sing ngenyang pirang-pirang tek. Padake. Lho, sing ngendang. Karo aku. Piye? Blas ora ngetek. Kowe dinyang pira kok sik teko kene kok dinyang iki dinyang pira? 1450. 1450 iki pira? Sak yuta 450. Warang menabrakan kaya ngono ae. Paripasan disurung luntung dudut katut nek kok iso 14 yuta. Lho. Mbok tak goleke sing 75 wis nggawa klosor remason iki kok ya. Padake. Ndongakno Mas Narno sing kagungan hajat iki juragan hebat ana Surabaya. Juragan AC. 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 Mula nang kene sumuke kaya ngene cepake kipas cilik lho juragan AC. Oh. Juragan AC yang Surabaya. Cilik ini. Iya, gede ya kuwi. Nggih Mas Narno. Oh, piyayine to. Endi? Wis kemujeng. Sing endi Mas Narno kowe iki wis kenal urung karo Mas Narno? Sing nanggap kowe lho, sing nanggap kowe sing endi? Nah, ini. Pangapunten nggih Mas, niki sing kamu iki tukang syuting, iki tukang syuting iki. Halah, kae lho sing ngagem. Sing endi? Sing ngagem anu sing dia Pak sing nganggo kaos biru ya matur nuwun nggih Mas dudu eh dudu kuwi kok matur nuwun digoleki sik to nyun pirsa sik to sing endi Mas Sunarno ki sing endi wong kowe iki wah timbali rene kok iso nganti ora ngerti sing timbali iki sing endi sing endi matur nuwun Mas Narno. Ora ana sing guyu sing ngendi to saiki. Pangapunten nggih Mas, nggih niki wara dirandat. Kula mengke pun mboten sah salaman Mas, wong pun lunas. Endi ta iki wong iki? Alah arep boyak ora ana sing gedhe. Mas Sunarno ki neng sor lampu iki lho. Heh. Kuwi Mas Sunarno batik panjang ya to, sedakep, lungguhe begagah. Lah kuwi Mas Sunarno. Dek kaya nggonku ya. Maksudnya piye? Wah, aku ketoke kaya anu. Anu piye? Oke. Mantanku engko. Mas Narno iki wis rawung karo Mas Narno. Ketoke serapat-serapat iki wis tau plek ya, Mas. Ampun, plek wis tau templek. Oh, salamane durung ambek ayo to. Kene. Mas, ampun dilanggati Mas. Lah niki jenengan langgati rusak donya, Mas. Wah, wis. Sajen nyuk. Mbak. Iki ya lumayan iki. Iki dalang kocluk. Mas, pangapunten nggih, Mas, nggih. Mbok salaman rene, Mas, Mas. Wah. Nggih. Jenengan kok ya biangeten no, Mas. Mas, ya mbok lunasi engko mosok ya ora mbok kei pira-pira raketane 10-10 ngono, Mas. Tenan. Wis, aku kuwi tenan kok. Mosok nek dilunasi ini aku nyawang opo-opo semrepet lho, Mas. Ning wis kenal tenan to karo Mas Narno? Eh? Wis kenal. Kenal, aku mulai gek nonton fotone tok. Oh. Kenal. Pangapunten nggih, Pak. Ngopo-ngopo? Eh, mbok yo rasa ngomong sangseng-sangseng ngomong bae nek gondo ngono. Iki Pak Yogo iki yo kurang ajar. Ha iya to. Iki Pak, iki kan ketuane Yogo. Kok iso ngarani iso ketua kok kowe ngerti? Lah tuwek dhewe. Apa to nek tuwek dhewe iki ketua wae iki kaya. Ketua yo kuwi sesepuhe. Oh. Ya, Bro.
Iki jan iki sedeng aku dan iki. Boleh. Sak leting. Sak leting. Mas, kancane ra mangan dik mangan dhewe ya, Mas. Oh. Dene napa ngurung nabuh kok ya prayet diselani ngono. Nggih. Terus pundi niki, Bos? Monggo, minangka panglipur kula nderek, Mbak. Mbak Ayu mbok gandeng kalian Mas Garing badhe ngaturaken pisungsung menapa mriyen kangge Penak. Kowe arep nembang apa? Dawuh saking Bapak. Merdeka mawon to. Nembang apa? Merdeka wae. Kupingmu apa budhek kok? Piye to? Genene arepe kon anu sungsum ngono-ngono. Pisungsung. Pisungsung iki tegese karep ngaturke apa ngono lho sing kanggone menghibur para tamu. Utamanipun Kang Mas Narno sak kulo. Utamane Mas Narno. Nggih. Asik. Mas Narno. Dangdut, ayo mbok nak niki mau nggawa gembot. Gembot enak ta? Lha namung prayogi kang gamelan rumiyin, Mbak ya mengke. Gamelan riyen ya, Bro. Tak omongi. Mun monggo nderek penting. Nek dangdut kuwi mbok nonton umur. Dangdut ki nek ngene-ngene iki pas cocok. Lah kaya kowe kok iso dangdutan iki lho. Lah sing ngomong nek sing nyanyi aku sapa? Aku lak mung nari, ngersake napa, Mas? Dangdut. Lah kok sing ngenyangi ya cah-cah iki aku lak mung kon nari mau. Kowe iki nembangone aja dangdut sik. Pancen niki ngapunten Pak. Nikirin pancen penyanyi dangdut. Dadi begitu enten sing ngersake lagu mesti dangdutan ngoten. Niki mantan penyanyi dangdut Pasar Malam Berkah Ria. Weh. Nyanyine nang sortong setan nggih niki mbok. Anggone sakmene. Nganggene rok sing setute teng bareng ngoten. Anggere tanginan ngono. Wangger mekuangkang kena angin muni ber kena mengingkop ini ngik ngoten niku. Lagune mung siji sing diapali Pak. Tadi malam aku mimpi kawin. Ah ngoten tok niku. Lagune gandhen mung ngoten niku tok. Mula niki nek nyanyi lagu mesti mung mimpi kawin terus ngene iki. Pancen iki pomo wedhus-wedhus kacangan tok Pak. Lah ngapa? Mung kowan kawin mangan yang ora tau iso meteng ya ngene iki mbok gandhen. Ning aja ndangdut sik. Sing klasik sih. Swedro monggo pelok monggo. Swedro gelem pelok gelem. Nggih. Apa? Nggih Mas Bos. Nggih. Anut ngene, rodok rene kowe iki kok karo aku tok gila ngono to. Suwe ra ketemu lho Den. Yo sepurane iki masa pandemi yo tetep jaga jarak. Jaga jarak. Jaga jarak. Mas Gareng kan sadar bukan muhrimnya. Bukan muhrim. Alah temriki Bos, Bos ndek ingi kanggone musuk lho wal. Niki, randin sin, kene. Aku ngawal yo bayar kok. Ayo kena, Pak. Ayo kena. Asli, niki ngomongan niku sok cacung angin iki apa? Niku lak kula niku enten sopir ngarep. Lah kula niku sak mobil kalih mbok gandhen. Njut kula niku keturun ngeten lho, Pak. Sak sender ngeten. Lah mboten sadar wong turu. Kula kinten niki nek gocekan napa nggih mung mek. Lah diitung tekan ngomah niku, Pak. Iki mau ping 5. Sak owolan 100 Pak niku Pak. Ya 500 padake. Kan nembang apa? Nembang nyun 6 abang apa 6 ireng. Kuwi ya larangan negara. 6 abang kuwi gundul. Iku ora kene. Iku malah apal ngono kok. Apal wong aku ki bandar mbiyen. Entar tembange apa? Apa ya Mas? Mas iki ser kebianget ya jalui pisane langsung tang ting tang lul. Iku aku njaluk pindho ngono tenan. Tambah tang tong iki. Mas. Mas mana sinten, Mas? Hayu. Oh, itu. Mas Setyo Hayu Laksono. Mas Setyo Hayu. Menika mahasiswa ISI Yogyakarta. Halo Mas, Mas Gening ISI to, Mas? ISI Institut Seni Indonesia sing mapan nono Ngayuk Jakarta. Ora bagian ngisi. Oh, taraku ke bagian ngisi. Wis ditinting karo Mas Pras sapa mau? Mas Bayu. Mas Hayu. Mas Setyo. Yo. Monggo Pak, katuran pinarak wonten pepanggungan ketoke karepe ngersakke apa ngono ketok iki. Ah, lumayan. Nggih. Nggih. Menika nggih wonten bundutan saking kadang. Alhamdulillah. Ing Pondok Ungu Permai Bekasi Kang Mas Ngadino nderek wungon sugeng riyadi kagem Mbok Gandeng Mas Gareng lan para penggemar wayang. Nggih Pak Ngadino Pondok Ungu nggih. Nggih. Napa live streaming menika Pak?
menika pundutanipun merdika mawon, Mas. Oh. Menika wonten pundutan saking Kang Mas Teguh, menika ngersakaken sesideman saha gubuk asmara. Nggih, nggih, nggih. Ora apa-apa. Nggih, ngopo-ngopo? Niki wonten lagu Tembang Kangen buat terus keluarga besar almarhum Mbah Kromorejo. Kromorejo. Nggih, Mbah Kromorejo. Lho, iki lestrine channele apa Mas? Aku ngerti malah. Sanjaya dan Anggoro Official. Sanjaya karo Anggoro Official. Official. Lagu Tembang Kangen buat keluarga besar almarhum Mbah Kromorejo. Bonus 100.000 untuk Mbok Enggandhen. Matur nuwun, Mas. Menika ugi wonten bonusipun, Mas. Lah niki dereng rampung, Pak. Layange, okay. Pak. Bonus 100.000 nggo Mbok buat Mbok Enggandhen. Iya, yeah, iya, yeah, iya. Yeah. Nggo tuku mori. Ya. Yeah. Menawi mriki saking Pak Teguh menika nyuwun sesideman kali Ibu Kasmoro. Oh, okay. Bonus 100.000 untuk Mas Gareng. Nggih, nggih, nggih. Wayang kulit. Nah, matur nuwun ya. Reng. Lah iki sing cilik tek ora mbok waca, iki mau jarene nggo mbok enggandhen ya to. Terus iki oh nggo tuku mori to iki mau nggo buntel garengnya. Mori nggo buntel kowe, Reng. Iki. Heeh. Mm-hmm. Lah iki sing cilik ora mbok waca. Endi? Ora ding, lho. Wong kok senengane. Gareng wayang kulit. Nah, sesuk tak melu wartaya wae aku. Melu kono gampang ngapus-apusane. Iya. Nek melu iki uleter anak kakat. Lah wong ya iki mau yo dicethake lho kanggo kanggo sing wayang kulit. Nek melu wartaya tawani gamelan ngono wis bonus kon ngepek kabeh kok nek kae kok. Kowe nembang apa sih? Sesideman apa tembang kangen? Apa bebas asmara wonten anu kangen riyen boten wonten tembang kangen. Tembang kangen ya to. Kuwi nambani kangen mumpung laras e telok. Nggih. Kene kene. Tembang kangen. Yo, ora ya aku tuh banyolan. Diaso niku, Mas. Ruang saku kaya udah muh-muh wae. Kuwi apa? Lemari. Wis kowe nek wani jikuk lemari. Oh lemari ini yang kono? Hmm. Santai no. Hmm? Kunci ini yang gue waku kok, santai. Tak cukil masa orang kena orang. Bawanya apa bawanya? Bawanya kangen ku. Oh panggur, panggur mau coba. Kangen ku tanpa upomo. Kangen ku tanpa upomo. Mering sliramu madhepo rene kok iki digandrung apa madhepo iki ronoe nyapa lho aku ketoke Mas dite nang kene Mas kang dadi telenge ngati Roman wong tuwek diubengke ngono wis mumet nggon gunungku. Wes lawas nggonku nunggu. Oh. Kentekan abah Bapak, kentekan abah. Nanging tansah leledhok. Sing napasmu landung. Hah? Napasmu lak dawa. Nah, tembange. Napase kudu landung. Napase kudu dawa kae. Niki napase landung, Pak niki. Soale laire setu mboke ngedene kawit Senin, Pak niki. Ngeling ngono. Rikala dina ke Sliramu nate ngendika Mas Narno tresno lahir trusing bahan
tembang kangen katur keluarga ageng almarhum Mbah Kromo Rejo menika nggih nggih wayah wengi udan krimis ra uwes suwe kang tumetes saksi kon nangis wong sing tak tresnani tekan ninggalake aku suwung jroning
aja. Maturun. Kayak gumyak ya, Mak. Iya, penabe mari cek nom-nom iki lho, mari. Ingkang ngendang itu asal SMP lho, Mbak niki. SMP sekolah menengah pertama. Nggih. Badhe mlebet SMKI niku mangke. Oh, niki SMP badhe mlebet SMKI. Nggih. Lho, kuwi SMP. Nggih, nggih. Niki nggih SMP niki. Oh, SMP. Niki SMP. Weh. Sampun meh pejah. Kowe iki mbok yo aja sok ngomong ngono kuwi karo kanca ora usah ngomong bangsane mati-mati ngono kuwi rumangsane iki aku ki nek mati ki isin lho Reng. Mati kok isin ki piye kabeh wong ki bakal nglakoni. Nek didusi ya nek ndang dibuntel nek nggo dolanan. Wah. Oh ya ra. Nek kaya nyemelangi cah iki. Kok nek sing mati aku sik kowe ora usah ngedusi. Lah ngapa? Ora rungku ya mbok selentiki kok malah. SMP. Ah, kaya. Niki wau tembang kangen, Pak. Inje. Semangat tenan kanca-kanca pengrawit. Menika penabuhipun tole, Mas. Oh, ngoten. Nggih, nyuwun pangestu. Mas Nanggoro. Nggih, nggih mbok pilih sewanci-wanci nyamban jenengan nggih mang pangestoni. Amin. Amin, amin. Wis pokoke taruna ngungkuli bapa Mas Nanggoro. Nggih, nggih. Slendro sanga gentos, Mas. Siap. Kudu sakang wonten mriki. Sesideman. Saking Bapak Teguh menika ngersakaken sesideman jauh gubo kasmoro. Nggih, nggih. Kanca-kanca kula menika ingkang sowan dal menika siji tunggal kalih tiga sekawan gangsal 6 7. Wah lah kathah. Itu kabeh melu. Pangaken setunggal bokas tunggal. Siap. Ingkang ngiring kanan piyambak menika ki taksih kelas 3 SMK. SMK. SMKN 1 Salatiga. Oh nggih. Menika ingkang paring asma Gendo Ayu Fania Febri Rosita. Wah jenenge Fania Febri Rosita iki jenenge piyai telu dienggo dhewe. Fania Fania Febri Laksita. Jenenge sih keringipun. Nggih. Menika ingkang dalem saking kerangking getasan Kabupaten Semarang. SMK iki sampun isi. Oh, isi semester 6. Jurusan seni karawitan. Oh nyepeleke lek kowe. Ya isi tenan. Menika genduk Amber Devi Prasetyowati. Mbak Amber Devi Prasetyowati. Amber. Semester 6. Sisih kiripun menika sampun lulus. Nika. Nggih, Mbak Vita Maharani menika sarjana. Oh, kuliahe mboten tanggung-tanggung niku, Mas. Nopo napa, Pak? Sing lumrah rak sak jurusan. Nggih. Vita niku pagi ambil komputer, sore dihukum. Maling to, Pak? Oh, ora ya. Maling kok. Saking kan pengen iki piye ya, sibuk terus ngono lho, dadi karo kursus. Iya, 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 iya. Nggih, Mbak Vita. Mbak Vita Maharani. Nggih, Vita. Lajeng ingkang sesepun menika tebih saking Laladan Blitar Jawi Wetan. Wah, iki. Sampun bosen ngasih malih para YouTuber-YouTuber menika. Nggih, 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 nggih. Pun Mbak Yosi Dian Pratiwi. Yosi Dian Pratiwi, Blitar. Blitar. Wis viral. Keringipun, keringipun malih. Lah, niku kembarane mbok ing gandian menika. Nah, nah, nah. Iki. Nah, halah-halah. Wis, wis. Aku nek kene ndek kembaran yo. Yo. Korban. Iki mbok ing gandian niku mbok e palu. Mboten ngamuk guyon. Mbok Mbak Ari Mardika Ningsih ingkang saking Plumbon Suruh, Kabupaten Semarang. Niku nggih SMK. Oh, niku STM lho, Mas. Oh, malah STM. Nggih. Oh, sekolah sampun 3 kali. Mana? Oh, STM niku sampun 3 kali mana. Nggih. Tak kira nek sekolah Tunggu Manuk. Kadung sipun malih menika panjenengan priyasa niku panggih ugi saking Krangking Getasan menika ibunipun Gendo Ambar. Oh, nggih nggih. Mbak Ati. Mbak Ati. Ibune Mbak Ambar. Iki lho iki lho. Akhire iki Ambar. Iki. Ah, nak niku. Sik sik sik. Niki ibuke Mbak Ambar. Nggih. Ayu mboke ya. Kowe iki senengane nek omongan celak-celuk kok celak. Ampun meneh kok jenengan, Mas. Sing gender niku nak pasang history. Nggih. Ternyata cantik Bu Ati. Ngoten. Lho. Lek tenan to kandhani kok. Terima-terima anon, Nduk. Yo. Nek aku ya tetep ngarani sing cantik ngene iki kok. Aku ya pilih sing iki no, Ciot iki yo. Ayo apa-apa ki menyesuaikan ragat kok. Nek ngomong sing cantik iki ragate akeh. Ana sing cantik ngene iki lho ta gampang cepak iki nang Rore Mason angler pisan ngene iki. Sing nika ajeng kene nyambak menika Mbak Ayu Sri Sutarmi iki saking Kabupaten Semarang. Oh, Semarang. Sakniki nyobeng kang nyuwun pengestu men saking Blitar iki Mas nggih. Oh nggih, Mbak Yosi. Mbak Yosi mentarem nggih. Kasih spot Mbak Yosi. Monggo. Jumeneng, Mbak. Thank you.
tareng kok nyingkir? Hah? Ngapa? Lho, ya ora ngopo-ngopo. Lah aku mbiyen ya ciut ngene iki, Pak. Kapan kowe ciut? Nggih ciut ngene iki kula. Wong sinden kok ciut? Anu maksud e ki langsing ngono lho ya aja dipaido to, Bos. Aku ya ra ketang sing kuriyen alit ngono kok sinden kok ciut. Lho dipaido. Aku ki mangsane ki ra ketang sedelok kan ya tau perawan ya. Lah tau perawan dengkul. Heh. Yenan perawane go sedelok. Sedelok de wong kuwi kelas 4 SD wis mes kram kok. Carane ki piye kelas 4 SD kok mes kram. Perawan kok sedelok. Jenenge wong tertib kok nduk-nduk piye to kowe iki? Pas papat wis mes kram kan tertib lho. Saiki wong dadi mantene pirang-pirang taun randang dhek. Wanak we bingung ning saiki lho, Reng. Apa? Saiki pomone ne 3 taun wong rabi ki randang dhek anake wis gampang. Gampang piye? Lho diurutke. Maksudnya diurutke iki dipliriti. Dipijeke. Diurutke saka RT 1 teko RT 2. Wah, diurutke meteng-meteng wis to. Kuwi yo ekstrim kok ngono jenenge ekstrim kok. Kuwi ora cethok. Apa ya nek manten ra meteng kok diurutke di nek terus pemane kowe manten aku karo kowe bebojoan. Kowe ra ndang meteng-meteng terus aku maro Mas Narno nyun tulung kaya ngono. Lah diurutke. Yo kaya terus nggih niki Mbak Yosi. Nggih. Saking Blitar. Saking Blitar Pak De. Sehat ya, Nok? Sehat alhamdulillah. Alhamdulillah ketemu bola-bali yo lali. Jenengan pun sepuh dadi pikun. Pun anggone lek wong sepuh niku pikun mboten napa-napa. Mak yo yo matur nuwun nyat wis teng rumah sakit kuwo. Apa gelem mbok celuk Pak Dik? Ora gelem rungokke ta etoke budhek ta kuwi. Mbok celuk Pak Dik mah. Oh niku mau etok-etok ta asline ora budhek ta. Lho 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 kuwi nyat bosok kuwi. Dawuh napa kangge Mbak Yosi? Menika pamundhut saking Pak Teguh wonten sesidheman kalian Gubuk Kasmoro. Ha nggih. Kula dening Mbak Yosi monggo menapa ingkang rumiyin. Pundi? Nggih, sesidheman mawon nggih. Oh, dasar sing ngangkit ya Kyai Blitar. Leres Rama Haji Sukron Suwondo. Nggih. Nggih. Ingkang nembangaken sesidheman. Mbak Yosi ugi saking Blitar. Sing ngaturake ya Kyai asli saka Blitar. Insyaallah mboten lali. Wiwitane handerek sang aja ditekekne kene nak gembrung ya ta. Ora wong tua bacok. Lek diomong. Lah mik niku lho Pak, diadepke teng kipas angin lho Pak. Iki kok feedback lho iki engko. Eh, lah wong sing nyekel aku kok kowe kok kan rame ya ngopo? Mersakno tukange son ka lho, lingak lingu. Iki sing konslet ngendi ngono. Oh, tukang son ka wis sore wis mumet kok kowe. Walah. Berarti ki gareng kupinge wis mari. Nggih. Iki mau wong ngetes sido dublek apa ora ngono. Tenan ora nggo adepke rono neh. Ora wis to santai. Andere sang peki prinya apa aja nggumun piye la wong ki ya siki telake ki nang gendere kok iso ngarani telake lho jero kene iki wong tuwa nang muni kok gak ono intil-intilene ngono gendere iki enten ya aku ya duwe intil-intilen endi ki ah gedhe no kuwi kok kuwi gak intil-intil kuwi la opo kancane sowan menyang kota bandara terus kan
saking buke jebles lho Reng, jebles karo kaya suarane bojomu sing didemeni wong ka lho. Kaya apes meneng bojone didemeni wong. Ampun ate ilang to bojone. Lho lho. Ilang piye iki kok kegeden sedekah. Oh kegeden sedekah dadi bojone iki disedekah. Oke. Terus kan Nduk, sasi demane. Lho ora apa-apa lho gedhe ganjarane, nggih to? Ayo sasi. Jenengan ndang pengin ngunduh ganjaran ora? Ayo, ndang pengin ngunduh ganjaran apa ora? Ganjaran kok sedekah bojo iki apa? Oke. Tenengane kok. Pokoke ndek bojo rum. Kula sampun alhamdulillah sampun. Pemuka aman. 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 Pokoke iki mbok perawan-perawane tekoni gareng ngomong wis ngono lho. Lah kok ngoten? Lho. Kuwi turu wing gremet tok jamane. Ben penting urip. Suara kurang permana ning wasis ngungrum angungrum marang bendera tia sulistya bijer ngincangake alis terus tresno sesinggeman Oh,
Indonesia. Go. Iya, iya. Ayo, iya. Iya, iya. Mbak Yosi semangat imbang kali semangatnya kanca-kanca perkawit ngeten iki sing dadekke segere swasana dadi nonton wayang niku mboten ngantuk ning kepara tambah remen tambah seneng tambah penasaran sesuk nonton wayang sesuk golek tanggapan wayang meneh ya golek taksih wonten mundutan saking Pak Teguh menika taksih to gubuk asmara wah gubuk asmara iki ana mau kan pamundutane kan loro toreng sijine apa ki mau sesideman karo lah sesideman kan wis iki arek gubuk asmara Pak Teguh malih niki Pak Teguh gubuk asmara iki cara nggon kula niku hotel 57 57 niku klosone suket bantale watu manggih padha wae teng gubuk niku ya Mbak Ari mardikaningsih wah kembar iki klintang klintang numpak andong Kraya kraya saiku kok kadang bolong bolong ngingan yang ngendang goyang Semarang wiwitan nyenyang kendang rebab gambang ilang Semarang iku ora jumelang ora cepet kumandang ya langsung dikempit ngeten niki. Meneng ae to iki anune ucul. Napanipun? Wirune ucul. Oh, wirunipun ucul. Gara-gara piyai ning kono kuno. Panjenengan dipun napakaken? Di dian. Gwate mbahmu kuwi kuwi ngomongan tes iki. Tak godhok kok njeng. Eh, Mas, karo kowe senenge tenan ketoke. Nek kira-kira ki pengen ngono, mbok yo SMS kene WA-mu lebokne WA aku. Weh. Nek apa soalnya ingin men nomor WA ne urung duwe. Wong. Dadi WA ne kono dilebokne? WA aku. Lah WA aku mlebune kapan? Ora tak lebokke nggonmu. Nang Mas, ngomong batal ngundang dikukurnya. Kukur. Santai aku tek piye kok kemrungsung. Masane dikira padake wanita apapun. Panjenengan kersa? Gelem. Dikukur toh? Nggih. Ha. Eh. Nyel aku kok.
keras kok iki. Keras iki panjenengan iki sing sareh. Mboten sak emosi wong digocehi karo Pak Gondo meniko mboten sak emosi. Gondo ta kuwi? Nggih. Gondo mono? Gondo mono. Kedahipun wong awake dhewe bar ngibadah. Ramadan, kudune awake dhewe luwih semeleh. Lah saiki nek sabar. Lah iya, aku arep ngisi semeleh lho saiki. Lah, jenenge? Semeleh sak gon-gon. Wala kok sak gon-gon. Jenenge niku gletak-gletek niku ora semeleh. Kok arepe kon semeleh. Saiki nek wong liwat jarene mambu. Lho, enek wong ngene jare gatel. Niku parfum panjenengan. Lah dereng anu to? Tutuk ning ngendi kok Pak Gondo to? Lah lak yo ngenyek to wong aku gak nggo lengo lho. Lah aku ki mau nganggo dorono lho. Deodoran kok dorono iki. Heh? Deodoran. Oh, deodoran. Nganggomu kleru nok. Lah, sing diplotot putih e to. Aku malah nganggo odol nok. Dingin. Wer nesu karo Pak Wondo, Pak Gondo. Emosi, bosial. Rasa SMS. Kok rasa SMS? Anyel aku kok. Nek wani ku ngeterke mulih. Wow, oh. Ditantang. Waduh ini, malah tawa. Nah, sik, tak rembukan roh Pak Gondo sik. Areng nyang piro? Oh, wis siap. Siap diterke. Nganggo mobile kurang ngerti to? Napa? Grand Livina. Oh, Grand Livina tenan apa ora Grand Livina teng nggo helm? Lah, Livina. Oh, Livinane urung tuku grene sing wis digawa. Berarti wah, sebenarnya mantole, engko iso kekep-kepan ngono ya. Lah. Mangga, wonten aturaken. Inji dipun lajengaken peniko lelakonipun inji. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Dipun bawani rumiyin. Dipun bawani. Barang ketemu mbok neng anu, alen. Engko kok di pitekno kula sampun pinten taun mboten nderek senengan. Nanti iki podong, podo praine. Derek-derek katan. Nggih, nggih. Senadyan to. Sewanten kula radi gerok, Mak. Mboten napa-napa. Nggih, masuk angin bacutan pripun kula. Nggih, nek batan pancen nggih kula anu kok. Semangat pancen. Rong taun mboten batan kok silaturahmi niku penting kok. Iya, penting. Iya. Gerok-gerok ora apa-apa, kok dombeni pe. Nggih, enten kula tamoni langsung tutup lawange aku mulai. Oh, nek iki ya teko iki. Nggih. Ayo, bawa kencan ria dulu. Oh, Bapak istirahat kok. Iya. Lalu-lalu nyingkar nyingkur pocong-pocong wiwitani nyingkar nyingkur iso randen kowe bawa pocong ini iso aku hah kaya bapak pocong yang kemutan lelampahan kang kapungko kawuri ri kang kawuri kang kawuri karo lirik Gondo tresna tulut nadyan nengku buk as mara suwira kanggo suwira kanggo suarane piapi ajene ngeloke niku angel sanget kok ora ngambil aku narantu niku kagum terus kok oh kangge terus to kok gro to mbak bubar kagum kok oh anger bar gro mesti bar kagum kagum olahraga pitekno nek mboten jaga kesehatan olahraga lah nggih ngobis wah ngono mbak bubar kagum are niku nyebrak niku kok nggih kok piye to karo garwane no makasih mas mboten ngoten turun wau kula krungu dhewe kok pripun seksine awi nggih anu niki kale garwane karo bojone jan nyuwun Mas Yudi pamit kale garwane ngoten apa yang ngono ketoke yang ngono kuwi ketoke anggere bladekan ngono ning bojone no ya jo delok-delok ya jo aku lek kowe
Bengwak, bengwak, bengak, bengwak, mribeni tonggo gandeng niku ngoten niku. Yen liwat aku aku den. Disyukuri. Matur nuwun nggih, Pak. Sampun maringi bebungah kenek nggo tuku bensin. Tambah dhewe. Pak sinten, Pak sinten asmane? Pak sinten, Pak? Pak. Oh, mboten kersa, mboten kersa nyebut. Oh, hamba Allah, hamba Allah. Matur nuwun nggih, Pak nggih. Mugi tambah berkah barokah nggih, Pak. Yeah. Alhamdulillah, Pak. Kula dereng. Iki agar tak genahke. Oh, ngono ta. Kangge gareng teteran apa gareng wayang kulit, Pak? Tak genahke sisan. Nek sing tetelan sapa sing tetelan? Aku. Oh. Nek sing gareng wayang kulit, kono. Oh, dadi rono. Wis pundi, Pak? Gareng tetelan wayang kulit niki. Oh, tetelan. Oh, nggo tetelan. Dadi mlebu rono, Mas. Ana ngendika, wayang kulit nek pengin joget dhewe. Oh.
Mugi berkah nggih, Pak. Kowe wis cair. Sampun. Rene, rene. Oh, nggih, Mas. Kowe urung to? Rono. Awake dhewe saman ta? Saman. Golek dhewe. Pak, ora mesake kok, Pak. Ora ngono kuwi carane kok. Hah? Ya adol apa sing iso awake dhewe duwe kok. Alam duwe ku ya mung iki lho, Reng. Lho, nek kaya Mbak Ari lak ya nembang karo jogetan. Lah iya, aku ki ya wis awake dhewe mah wis joget nganti klomoh lho. Lho, kabeh nganggo seleksi pilihan kok. Pak, piye Pak ngene iki, Pak? Joget tok nganggo klomoh. Lah keringeten kok nggih. Kok jogetmu ki karo idu wae piye kok iso klomoh? Keringeten ki lho, kuwi omonganmu, Pak. Usaha, usaha. Iya, nimpun iki, Pak. Lah anu tak jujuli. Lho. Iki bangsa apa kok sok sok jujuli wong nyaweri. Ayo tutuke kono ben golek gen urip dhewe ya. Nggih. Catetan sak jroning ati. Mbok joget yo jogeti catetan sajroning ngati kecer wak. Eh? Nyuwun. Urung, urung. Urung, urung. Eh, sik, usik, usik. Pak njenengan mang mriki jiluk, Pak. Tenan, Pak. Mang mriki jiluk. Njenengan ngendikan apa, Pak? Lho, mang nyuwun gareng nika. Piye, oh, kuwi Mas rene bagiane karo aku kok kowe senengane kok seneng. Peraturan panggung, uang yang sudah masuk tidak dapat dikembalikan. Lho, Pak, uang sudah masuk tidak bisa dikembalikan. Kowe pengen duit entuk to? Usaha catatan sak jroning ati sayang ati aku kowe dadi garwa mergo lerene kupuk asmara. Oh wes reng-reng apa? Ciloko. Ciloko piye? Sangune ya mung kuwi kok. Pancen wong ki nek laire Selasa ya ngono kuwi. Lah piye lire? Nek aku karo kowe lak laire Kemis. Dadine pinter Kemis, Kemis ora pakeme wong Kemis. Dadi entuk iki laire Selasa. Selasa apa? Selas-selane menungso dadi anggere Kemis wae toko tutup iki. Santai loh dadine. Ijele